surae kapiyarasa sarampo nirungae samudra kesenanganku. Oh, ya.
Oh.
Bende Mataram, Bende Mataram. Kesenanganku. Ayo. Ayo. Hoi, ayo. Ya. Yo. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Bande Mataram. Oh,
kosorote netrapo yen rasela sakroning batinmu ra luput pangraitaku ana tresno sakroning atimu. Hende Matara. Ayo yo. Yo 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 yo. Ayo. Yo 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 yo. Oh ya. Yo yo. Oh. Oh eh eh. Oh. Ah eh eh. Asap polir
và sa môn sa mang sa ni và sa môn cô nhạc gánh nhục là ly sa datang tak mulat nergo cibat nang lumaksa bangsa pegat lompat tambah siji meneh. Tak kira nek arep bablas ya, Mas. Ora. Ono rime nek kuwi. Ono rime. Sing mau wis blok. Nggih. Ya sarengan Bendhe Mataram, Bapak ingkang kekalih, no. Bapak angka kalih, Mas. Nggih. Merah meriah pokoke. Nggih. Caos panglipur wonten ning dusun Jawa. Ketok nek manut serlek mesti. Godean. Godean saki wotenganipun. Nggih. Mbok bilih sampun wonten mamundutan Mas Teteh. Nggih rumana. Ora nemu njaluk-njaluk mong. Nggih aku manut mburi wae pokoke. Nggih, kasek njaluk nang saiki. Heeh. Wis pokoke nek wis kliwat bodho. Oh, lah nggih. Saiki do mikir sumbangan. Nggih. Ya iki mumpung penabuhe lumpuk kabeh. Lumpuk kabeh. Dasare ya 66, Mas. 66. Cek Joko. Sik ora gur siji yo. Kriting ora Joko. Hah? Oh, alah ada Mas Kriting to. Alah jan. Suwe ora ketemu Mas Kriting, rak kangen ro aku po, Mas. Apa?
Ora sok isin ngono to, Teng, Teng. Biasa wong kritik ki nek ning arepe wong isin-isin ngono kuwi. Kok ora tekon aku. Endi Mbak Tata Mas ngono. Kok ora teko-teko ngono to? Asline ya ngono kuwi. Lagune apa Mas Kriting? Lintang Asmara. Nggih. Langsung dikasih pokoknya. Langsung dikasih, monggo. Lintang Asmara. Ya maklum nak putra-putra pendiri Mataram suwera pentas. Wila biasanya nek suwera pentas ngono ki malah latihan terus mas. Kudune saya lanyah. Ayo iki yang beda mas saya lali. Cis suwongko mas konco-konco. Biaru. Oh pengendangnya mas Heru toh? Heru. Jen saya suwe kok saya ganteng toh mas? Ayo sapa di bojone ganteng. Oh lah ya kuwi sayange kuwi wis dibojo meneh. Ah iya. Jare arek kondang temen kudu dibojo loro nek kondang. Kabar-kabar kok. Iso man, bali arep pegatan baru. Tak dongake amin aku. Astagfirullahalazim. Ya Mas yo Lintang Asmara katon rumah kanca-kanca. Monggo. Bendi Mataram.
ayu tresnaku kinarya tampa susah tro ning pate kalah dhisik kok. Oh ngono. Alah. Sak note. Ayo men gonta-ganti teng ora barang terus. Iya, monggo, balen. Biru, balen. Oke. Yo mas, yo. Makin ten-ten. Alright.
Surabaya nganggo teklek kecemplung kalek. Timbang golek di sing becik alung balen. Lanjutkan. Oh.
Yo. Yo. Yang mana yo? Ditimbangi. Oh, kok arep ditunggangi meneh. Ya nek kok anunggangi. Jan, tobat tenane iki. Angel. Tetep ora ketok. Ya ketok kaya biting temumpang tahu. Ora ngomong ke apa-apa. Aku lali nek rondo, maaf. Menyala. Ayo nak. Dibangi. Oh, coba bayangin gitu. Loh. Rasa kang sa tuhu. Nek rondo kudu ngono to? Nek rondo kudu ngono. Orang aku tau ting? Ora seneng aku. Jane iso ora aku iki? Iso. Oh. Iso ora to, Mak? Oh. Seneng rondo, Mak. Udu aku oh. Almas sik omong. Ah, iya. Jane seneng rondo. Udu kowe, Mak. Sakno kok golek sing kok ngopo kowe iki? Apik lho. Apik lho iki. Mending meso. Go bali teh. Go bali iki bungkus. Bungkus, Mak. Bungkus. Sopo kriting to? Kriting. Ora wae aku. Piye? Senengnya saya nang omah, reco. Ayo. Masa aku gak nangis Mak Tata. Iya, tinteng. Koyo. Ayo rumah
pesanggalingan kembangnya netro. Kudu aku rinongwaki. Tresno kan satu ngopo iki mau sapa neh kriting neh Heru jane napa to mak anu mak ndruwodo ki mak ngene lho nyapa ngeweli pongele kok nyapa kok marah. Ora marah-marah, Teh. Kuwi lho marah-marah, mau muni tit ngono. Oh. Kuwi. Yo, sepira, Mas? Yo samono kuwi. Sepira, Mas? Semono, Mak. Oh. Mak tata iki. Kaya Mbak Tata. Mas. Ayo, Mak. Ma. Ma. Kira nyeloke piye? Hah? Dik apa Dedek? Dedek Mas. Dedek Mas. Oh, tak ngono. Lah nek kene Dedek aku apa? Didian. Aku bingung. Dek, kalamu ning ati sampun, Mas. Niki tanduk meleh. Sambil kemangi. Sambil kemangi ya. Kenalan sik. Lah namanya siapa? Namanya siapa? Kan orang kok sik sapa? Sing asli wae sing ora. Ora kan iki Dimas Tetek, Tata Angelina, Titis. Lah kowe sapa? Padha-padha linggo T. Terus Anandika. Tomboy. Tomboy. Tomboy sekondi. Wis. Ngadeg kok iso ngadeg ora we? Iso ngadeg kok. Iso ngadeg Tis. Iso iso. Iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah nek iso ngadeg. Aku mau wis deg-degan nek rasa ngadeg ya. Iya iya. Karo sapa? Karo sapa? Karo kabeh. Kok njuk ngono kowe? Milih, Ayo dikancani Mak Tata. Aku iki manggil apa iki, Mak? Mbak, Dedek, Tante. Oh, Tante. Tante. Njuk nek rondo ngene celukane Tante. Nek kowe piye? Iki ya rondo lho, Mak. Rondo. Iki ya rondo. Rondo, yes. Nek kira-kira nih tenan rondo tak kenal ke yang lho. Kenal ke siapa? Bapak aku Dudo. Gusti, aku nek dia anak kaya kowe ya mau tau ya. Lagi aku malah bawa gendak malahan. Pak, aku tuh niki anak jenengan niki pak. Niki anak jenengan niki. Munti bapak. Nika, nika, ujung nika, ganteng lho mak. Dudo tenan toh? Tenan. Lah nek purun. Tenan pora, tak bisi. Lemahnya jembar mak. Wono sari yuk. Bilangnya ini. Lemahku baru ketabrak JLS. Apa ya? Lah ini panen. Wes mobil. Wes ayo sambil no kemangi sik wae ya, Jon.
gagas rondo. Ayo, sambel kemangi. Sampai jumpa.
Kemangi sampun, Mas. Tep kondang pengendange. Piye? Heeh. Suane jos. Aku ya rada ndredeg wis ora dikendangi Heru kok. Iya. Samarku yang rada melorot. Nggih, monggo dilangi rumiyin yo. 3 2 1. Bende Mataram. Thank you.
sekesek, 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 buka sisi, sekesek, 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 buka sisi, ayo yo, Bande Matara. Jalan yuk. Thank you.
Yo, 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 yo.
Ojo kalong rame-rame Kepar-kepot milih ake wongongane Rembut harap jasa jika panitrane Jantile notes ribet lepu cari Jantile notes ribet lepu cari thank you.
iku ana lima perkara. Kaping telu wong kang soleh kukulono. Kaping papat wudu niru ing kae. Kaping lima zikir bagi engkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Sekali lagi. Yo. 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 Sembuh. Yo mas yo. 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 Huh?